Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridha kamadlubi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Al-witru utawi kiku nerangake salat witir ba'dal fajri ing dalem sakbadane salat fajar utawa salat sadurunge salat subuh qobliyah subuh ya. Seperti keterangan kemarin keterangan yang diwingi niku kan salat witir asline niku sing afdhol kan dilakukan setelah salat tahajud nek kuat maksudnya, utawa dilakukan sebelum tidur setelah sholat isya sing afdhol kan niku. Lha iki kok wonten bahasan sholat witir setelah sholat fajar. Iki kasusé terus punika kok ada pembahasan sing nerangno ngoten mangke disimak mawon. Olah ta mboten ngoten. Hadatsani Yahya an Malik an Abdul Karim ibni Abil Mukhariq al-Basri an Sa'id bin Jubair an Abdullah bin Abbas iku raqada iku sare sapa Abdullah bin Abbas. Sumasta iku mongko kari-kari nglilir sapa Abdullah mau Abdullah bin Abbas. Faqala mongko ngendika sapa Abdullah bin Abbas to takon li khadimihi maring juru ladine utawa pembantune Abdullah bin Abbas. Ngendikane saya Abdullah bin Abbas niku tangi bengi terus nglilir ceritane kan ngoten. Bareng nglilir takon karo pembantune. Takone ngeten iki undur becik ning ngolano sira ma ing apa sona padha gawean nasu sapa manusa. Bahwa hale utawi Abdullah bin Abbas yauma idin ing dalem dinane iki mau takon iku kodaba iku teman-teman wis ilang apa basaruhu apa peningale Abdullah bin Abbas. Lagi niya kok Abdullah bin Abbas ngakon khadime ngakon pembantune kon ningali renggone wong-wong. Dadi kon delok nang wong-wong iku go ngopo ya lho. Terus pembantune ya lunga jare tekon. Kenapa beliau takon ya menawa perkara mripate niku mboten pati awas wis jare. Abdullah bin Abbas mau la barang khadim tikon fadzaba mongko budal al khadim sapa khadim mau sapa pembantu sumaroja mongko kali-kali bali sapa khadim faqala mongko ngendika sapa khadim mau Koding sarofa teman-teman wis buyar annasu sapa manusa menas subuhi sanggeng salat subuh. Faqoma mongko jumeneng sapa Abdullah bin Abbas. Fa'utaro mongko salat witir sapa Abdullah bin Abbas. Summa sholat mongko kari-kari salat sapa Abdullah bin Abbas as-subha ing salat subuh. Tiba ceritane ngoten. Dadi salat fajare gara-gara klempon ceritane. Dadi bareng khadime dikon ningali apa sing dilakukan wong-wong nduk njaba ya terus balik ya tiang-tiang pun padha buyar sangka salat subuh ya kan ngoten. Dadi wong-wong wis go buyar wis go rampung salat subuh bareng Abdullah bin Abbas krungu kabar ngoten dikandani khadime pembantune nek wis bar subuh ya kan. Piyambake niku langsung nggih cara nganu wudu terus salat witir, mboten pas salat subuh mboten. Jadi salat witir, bareng salat witir lagi salat subuh ngoten. Jadi cara wong dikondoni, walaupun keri, walaupun cara salat witir iku hukume sunah, tapi dikondoni karo Abdullah bin Abbas mau. Awak dhewe kadang sing wajib kadang ora gelem ngazani, sing sunat wae dikazani maksudnya walaupun apa perkara klempon.
Dadi wong-wong nek temenanan ngoten. Iku salat witir, kadang kiai-kiai sing sepuh-sepuh, kiai-kiai sing alim niku ora salate tok sing dikandani, kadang wiridan niku dikawuluni. Kaya Mbah Basir piyambak kula nate sowan ya ngoten niku. Piyambake dinen iki lelungan, nek wingi lelungan mboten saged wiridan. Niku mangke dikondoni hari pas piyambake pun teng griya niku criyos piyambak crita ngoten pas ana tamu-tamu ngoten. Di wiridane niku dikandani. Wiridan kan padha wae gak wajib to. Hubungan amal-amal sunah terus. Niku dikandani sami mawon guru-guru sing alim ngoten biasane rata-rata dikondoni nek duwe aurat utawa duwe wiridan. Iki wiridane iki sing dikandani salat witir mau. Dadi nek ora klempon jane ora oleh jenengan. Iki perkara klempon dadi dikondoni. Tapi nek jarak cek dilakoni ngaten nggih. Mboten sae jenengan. Sampeyan ngejarak salat witir bakda apa sadurunge salat subuh. Bakda salat fajar maksudnya salat subuh selesai lagi salat witir untuk sampeyan gawe adat gawe kebiasaan ya ora oleh. Mergo iki bahasane ku nek klempon nglakoni ngoten. Wa hadatsani an Malik annahu satamna kelakuan iku balagho iku tumeka ing Imam Malik an Abdullah bin Abbas wa Ubadah bin Samit wal Qasim bin Muhammad wa Abdullah bin Amir bin Rabi'ah iku kot autaro iku teman-teman wis padha witir kabeh badal fajri yang dalam sadurunge badal fajri yang dalam sabadane salat fajar iki ngendikane Imam Malik ngendikano nyeritano nek Abdullah bin Abbas, Ubaid bin Samit al-Walawa Qasim bin Muhammad wa Abdullah bin Amir cara kiai-kiai atau ulama-ulama ngalim-ngalim nek mengalami hal-hal semacam tadi mungkin klempon itu tetap dikondoni witir. Ring nglakoni witir sabadane salat fajar. Dadi ngondoni cara ulama-ulama ning ngalim-ngalim temenan sing temen niku dikondoni. Walaupun kuwi salat sunah. Oleh-oleh wae ngoten iki. Wa hadatsani an Malik an Hisam an Urwah an abihi an Abdullah bin Mas'ud qala iku ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud ma ubali ora peduli sapa ingsun lauki matlamun den komati salatul subhi apa salat subuh wa ana hale utawi ingsun iku utiru iku salat witir sapa ingsun iki diceritakno malih saking Hisam saking bapake Hisam jeneng bapake critane Abdullah bin Mas'ud iku nek durung salat witir mbakane cara ngono walaupun salat subuh sudah dikomati piyambake mboten nglakoni salat subuh dhisik ding dikekno salat witir walaupun kuwi keri cara ngono dipawane kok subuh wis dikomati piyambake niku ora terus sembayang subuh mboten witir riyin mergo ganduli witire mau mergo durung nglakoni salat witir. Ceritane niku nek cara sing nguri mangke hadise niku ngono. Abdullah bin Mas'ud niku cara wong dadi imam. Wis dadi imame apa masyarakat di situ cara ngono. Lah piyambake kok teko ring masjid kok durung salat witir. Muadzine kok cara komat salat subuh piyambake mboten kersa ngimami sik sebelum piyambake salat witir. Dadi wis dijiarno ben ngenteni lah cara ben ngenteni lah dene selesai salat witir. Bar salat witir lagi kersa ngimami ceritane ngoten. Wa hadatsani an Malik an Yahya bin Sa'id an-Nawawi satamane Yahya bin Sa'id iku kala iku ngendika sapa Yahya bin Sa'id kana sapa Ubadah bin Samit ya iku ngimami sapa
Ubad bin Somat mau kauman ing kaum fa kharaja mongko miyos yauman ing dalem siji dina ila subuhi maring salat subuh fa qoma mongko qomat al muadzin sapa muadzin utawa tukang adzan qomat salat subuh ing salat subuh wa askatuhu mongko ngenengake ing muadzin Ubadah sapa Ubadah bin Somat mau hatta utara sehingga salat witir sapa Ubadah bin Somat mau summa sholam kari-kari salat bihim kelawan kaum as-subh sapa Ubadah mau bihim kelawan kaum as-subh yang salat subuh diterangnya padha karo sing ngarep mau Abdullah bin Mas'ud iki bedone iki Ubadah bin Somat padha imam kabeh imam gedhe jare ngono. Dadi Syekh ndimo Ubadah bin Somat niku nek salat ring masjid pamane kok durung salat witir ya sing pertama mau. Dadi ring masjid dadi imam subuh. Kok piyambake durung salat witir maksudnya kelempon pamane lah. Durung salat witir piyambake bane dikomati kok muadzine qomat salat subuh mangke dinengke dijarke dadi ora gelem ngimami sebelum beliau iku salat witir sik dadi dikomatono piyambake wis mateng wae salat witir mulai bar salat witir lagi gelem dadi imam ngoten ceritane dereng ganduli salat witir ngasih ngoten kaya sing pertama dhewe kaya wajib tapi asline mboten wajib ngoten. Wa hadatsani an Malik an Abdullah bin Abi Qasim an Abdurrahman bin Qasim annahu satamune Abdurrahman bin Qasim qala iku ngendika sapa Abdurrahman bin Qasim sami'tu Abdullah bin Amir bin Rabi'ah yaqulu inni la utira wa ana asma'ul iqamah ini satamene ingsun iku la utiru iku yektine witir sapa ingsun wa ana hale utawi ingsun iku asma'u iku krungu sapa ingsun al-iqamah ta ing iqamah waktu subuh au ba'dal fajri utawa ing dalem sabadane fajar ya syuku mamang Abdurrahman ayu dalika ing dintine ana asma'u mau kala ngendika sapa Malik Imam Malik an Abdurrahman bin Qasim ki maksudnya an Abdurrahman bin Qasim annahu sami'a Abu al-Qasim ibn Muhammad yaqulu inni la utiru ba'dal fajri qala Malik wa inna ma yutiru ba'dal fajri man nama minal witri wa inna ma yutiru ang pestine salat witir ba'dal fajri ing dalem sabadane salat fajar man sapa wong nama kang turu sapa man anil witri saking salat witir utawa ninggal salat witir wala yang bagilan ora sayuk juli ahatin keduwene wong suwiji ayat amada yen to jarak utawa moho manane cara Jawa Timuran ya moho niku jarak ayat amada yen to moho sapa had dalika ing mengkono yutiru ba'dal fajri mau hatta ya doa senggo ndadekake sapa man mau witrawa ing witire man ba'dal fajri ing dalam sabadane salat fajar. Kita meh padha-padha ngeten iki. Kena cara Imam Malik ngeten wau. Dadi salat witir kenapa dilakukan setelah fajar? Intine kanggone wong-wong sing cara turune kelempon ngoten lho. Dadi nek ora turu kelempon ya ora oleh sini. Wala yang bagi hatin ayat amat dzalika. Di kabeh wong kok jarak maksudnya kok ana wong jarak nglakoni salat witir dideleh sak badane salat fajar iku ya ora oleh. Mergo dene jarak. Jadi salat witir kenapa boleh dilakukan setelah salat fajar? Intine kanggone wong-wong sing kelempon turu durung nglakoni salat witir. Begitu hadis-hadise mah padha-padha. Ngoten mawon. Al-Fatihah.